pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja kewigelati aku ora bakal Yuk. Kaya ngene lelakonku pingin ngopo kok dadak ketemu yen pancen ya Mas Arya Ayo yo. Dek Niken Salindri. Mas Sabar, Mas Badar. Iya, siap. Nganti gono goleki buat abote kepengin ketemu ayo senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu gawe teko ninggalake aku kaya sinandal aku ora bakal kedeli kaya ngene lelakonku pingin ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kelo ati Oke, terima kasih istirahat dulu. terima kasih. Horek. Untuk penutup Mas Yudo. Nggih. Penutupnya Bajan Serampat. Bajan Oke. Serampat. Bajan Serampat Bajan. terus jenengan Bajan. terus TB. Oke. Oke. Bajan Olah Serampat. kabisan. Mriki Bajan. Monggo. Olah kabisan ku penutup limbuan Foto. ya. Mengko permintaan gending Wah, wis- dipinangkani ning Wes goro-goro. gampang ya. Nah, Monggo Bajan. yo. Ayo. Monggo Bajan. Tradurung, ayo.
Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kembang. Oke, tepuk tangan kagem Mbah Jan. Wah. Orang ngira. Orang ngira Mbah Jan jenengan kok beksa luas. Sudah mriku. Tiang sepuh umur kula pun 7 kenalaken kula Mbah Jan. Nggih. Dukuh Katogan Desa Sendang Bumen, Kecamatan Bebek, Kabupaten Nganjuk. Nggih, Mbah Jan. Nggih, menika kagem katur dumateng kanca-kanca Les Bumi Nganjuk. Nggih. Kanipun. Nggih. Nggih. Sedaya kemawon disengkuyung. Nggih. Ngantos anak niku putu Akbar Badar. Nggih. Niki tasik muda-mudi bagus. Nggih, Wah. amin. Nggih, Niki Mbah. mengku Nganjuk nggih niki sing terkenal. Nggih, Mbah. Nggih, nggih, kula dongaaken. Amin, Mbah. Inna bulan. Nggih, nggih. Panjenengan ya Le. Nggih. Amin, Mbah. Ayo, Mbah. Terus. Nggih. Her. Apa? Matur nuwun sampai Nggih, jumpa. matur nuwun. Oke. Niki badhe wonten di Karyadi mung di Les Bumi. Pak Karyadi, monggo Pak Lha, Karyadi. mumpung kesempatan ngene. Pergiling-giling apa? Serampat, Pak Karyadi Monggo. serampat. Mboten. Sanes. Jendeng niku. Nggih, nggih, Pak. Kepala kakek, Mbah. Kakek. Napa? Suara kekek. Sanes. Anu reok. Ora jurang. Ora ora junggrang. Nggih, nggih. Nggih, ndi ayo nduk. Anik sapa sing Sapa? Kodiri Niken, meng? Niken. Ndi sini Ken. Ken. Monggo kalih sampean Pak Karyadi. Niki. Oh, Monggo. nyawer ya. Kalih sampean. Nggih, kali Nggih, jenengan nggih. Pak Karyadi. Mboten napa-napa Pak Karyadi. Silakan. Biasa mawon kancane dhewe Pak Karyadi, Pak Karyadi. Ayo. Nggih, nyuwun wonten nggih. Ya, ya, ya. Oke. Ya, tak kasih waktu. Sange Mbah. nyuwun Monggo, pamungkas. monggo, monggo. Kula tasik belajar niki dalang-dalang Siap, kabeh. siap. Niki, Sing Mbah. seni gendhing Sampean kathah. sampean film Nggih. dadi napa Mbah Jan? Film dadi napa? Sunan Kalibrantas kula Empu Mayogati. Wah, Pomoyo wah. Gati. Filme nika Sunan Kalibrantas. Nggih. Aktor Sunan Kalibrantas. Aktor sampean Nggih. bae. Aktor luar biasa. Oke. Kali Gus Sukman pimpinane Budi Gus Maka Sukman. lagune napa? Roro Jonggrang. Roro Oke, Jonggrang. wis santai wayangane bare jam 8 kok. iya, Bare rawon. jam 8. Hei. Iki Pas. karyantai Pak. Nggih. Aku tak pramen sak iso-iso kula. Siap, siap. Mbok benih wonten kalepatan kula hanggen kula jejugan dalah kegending kalih anak putu niken mika. Nggih. Kula tansah nyuwun paminten. Aku Nggih, tasih Mbak. belajar. Oke. Ngene Nduk ya. Pripun? Duk kalau di apa? Ngono kae. Anu. Napa Pak? Roro Jonggrang nika kan kula pramen. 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 Diringi. Roro Jonggrang. Monggo. Diringi Mas. Oh, nggih. Sampean iringi Tok anu. tok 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 ngono. Diringi mawon. Renyep. Sampean iringi renyep. Anu aku ora. Renyep. Oh, nggih, nggih. Lagi lagi lah. Apa-apa ngoten nggih. Wah, lah iki. Nggih. Oh, mepet. Elo-elo kali gleber apa renyep Mas? Lho, Kok iso? gak oleh mbok ki kok. Oh, Lak ngeten. lungguh manten anyar nang ndi? Sampean iringi renyep. Ah. Ora renyep elo-elo kali gleber apa? Ya yo. Niki pun wonten tukang syuting. Ya. Niki. Langsung mawon nggih, langsung mawon, langsung mawon. Gak sah. Tuduk Ora Jonggrang. Tuduk. Yen to nek semula Oh, ya. sliramu nate janji. Ya. Yen to pengking gedhe antaran Wonosegoro. Yen to pengking bisa kayudan. Monggo wong aslirem gelem tak pundhut garwa. Hananging sakwising sliramu nyempuruti yen to prajurit padha tumpes perang kabeh kalah kabeh. Sliramu banjur colong playu malih ilat loro iki. Piye karepmu? Ora sudi aku Bandung. Aku ora colong playu Bandung. Aku ora colong playu Bandung ngoten. Oh. Aku nyuwun babono. Aku nyuwun bebono. Sampean rangkep mawon Mbah suarane. 100.000. 100.000. Suwengi janji. 100.000 sewengi ngoten. 100.000. Di 1000. Panyuwunmu kan bisa dadi. Mangertana wong ayu calon garwaning sun. Yen to Bandung ora bisa ngudaraning apa panyuwunmu wong ayu calon garwaning sun. Ingsun hamet aji. Bandung, Bandung. Dok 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 dok.
dadine Bandung. Durung genep 1000. Sing tolo sak Durung jangkep. Aja melok guyu. Durung jangkep. Durung jangkep. Hengsul mata kaji maneh. Yo. Iya. Hengsul mata kaji. B. Genep Andong bodot angkat sau. Kowe iku. Mas Badar, gimang ora krasa anu wadyabala kethek wis budal. Oh iya, Wis budal. wadyabala Wis budal, wis budal. Langsung. Derekne Anoman. Derekne Anoman iki wis budal. Gak Ayo iso. budal. Ayo langsung. Iki wis tekan anu kono lho wisan tekan guyangan. Wis teko kandhaan. Mas kon guyangan ngalor titik ngidul gone Mbah Jan. Nggih. Kamu ku guyang-guyang keh. Ayo. Oh, iya. Ayo langsung. Langsung Mas ya. Langsung Ayo, Mas. mawon. Yo, Langsung, ringkes wektu. monggo. Yo, monggo. Oke. Oke. Roro jonggrang pancen kowe ayudanan Pramukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang mula kowe wani sapa nyongan monggo Saka Bandung kowe aja kumlungko parang iki kanggo durung rampung yo pati Kamas Prabu Kang wesit Tobat kowe wani keparang ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jugrang manuta Saka Bandung aku terbe babono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Bacan asik Miat langning kalangi wanasar bandamuncang Asabrata Iya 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 lara jonggrang mukal yen aku nadakaman kajakno prajuritmu kala perang mula kowe dadi wani sapa Saka Bandung kowe aja kumlungko Iki kanggo durung rampung Senopati Kang Mas Prabu Gupala Kang wis sedo langkung
kita keparat ora ngerti yen Bandung walange ngejaga apa ratu nggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa jograng manut pun garwa Saka Bandung aku darapi babono Candi Sewu sawange kudu dadi iya jograng manut jograng jograng manut jograng sur aku ora sudi Bandung tak butuh karo jograng Ampun, matur nuwun, Mbah. matur Matur nuwun nuwun. Oke, siap, amin siap. amin Siap, siap. Amin, amin, amin. Oke. Mas Yudo, sego kupat, sego liwat, ora lewat adum selamat. J, sembah nuwun Mas Akbar, Oke. Mas Badar, matur nuwun. Matur Oke, nuwun, oke, matur ketemu nuwun. ketemu di titip di denon. Waduh, aku ora ngerokok loh. Kene ngene. Ah. Nggih. Matur nuwun Mbah Jan. Mbah Jan. Mahe. Masa Allah ngono kuwi lho. Beti. Walah alah. Mbah Jan wis Jan. Suwun Mbah Jan, Mbah Jan. Wes. Wes, oke. Ah, niku. Lampanono to, Nduk? Tampane. Nduk, Duh, Nduk. yo, wes. Yo. Ah, yo. Oke. Mas Yudo, makasih ya, Mas. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Mas TB matur nuwun. Mas DB matur nuwun nggih. Nggih. Nerusne lakon. Terus lakon nggih? Heeh. Iki Lakon tekan ndi mau? Heeh, monggo. Gandanya sakar adung